Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in, amma ba'du. Kajian Tafsirul Quran menggunakan kitab Tafsirul Jalalain. Kita lanjutkan. Wa in ahadun minal musyrikin astajaraka fa'ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Nabo pakok keling fa'ajir kudu ana haen guru. Fa'ajir. Wa in ahadun ay wa in istajara. Tegese lamun jaluk keamanan sapa ahadun seorang minal musyrikin sing musyrik, marfu'un ay huwa tegese lafal ahadun iku marfu'un dirafake bi fi'lin kelawan sijining fi'il yufassiru kang jelasake hum fi'il sing dibuang mau apa istajaraka lafal istajaraka. Lah kenapa wa in ahadun kok ahadun ora dadekno mubtada wae? Karena in kuwi manggon nggone badane kudune fi'il. Sause in syartiyah fi'il. Lah fi'il ndi ditafsiri karo istajaraka badane. Istajaraka sebagai fi'il sing nafsiri juga secara arti dia itu ya menjadi taukid lafzi, mentaukidi istajaraka yang disimpan. Istajara tegese njaluk aman ka ing sira. Istamana tegese njaluk aman sapa ahadun ka ing sira Muhammad minal qatli sang dibunuh fa'ajirhu. Mongko engke ana keamanan sira Muhammad hu ing ahadun. Amin tegese ngamanno sira Muhammad hu ahad hatta yasma sing ngrungu ngono sapa ahadun kalam Allah ing kalame Allah al-Qur'an atase Qur'an. Summa abligh muli nyampekno sapa sira Muhammad hu ing ahadun makmanahu ing panggonan amane ahadun ai maudhi amnihi tegese panggonan amane ahadun wa huwa te makmanai kudaru qaumihi negara kaum ahadun illam yu'min lamun ora gelem iman sapa ahadun liyang dura supaya gelem mikir-mikir ngono sapa ahadun fi amri dan perkane ahadun. Dalika utamkanlah hukum istiqman mau ayul mazkuru kang wis kasebut ayat al-mazkur iku bi annahum karana satu meneh al musyrikin iku qaumun la ya'lamun, kaum sing durung ngerti dinallahi ing agamane Allah. Kana budda maka mesti lahum kanggo al qaumun mau min sama'il qur'ani saking ngrungokno al-Qur'an. Ya'lamu supaya padha ngerti sapa apa. Jadi ana kafir harbi sing jelas memusuhi. Ana kafir zimmi mau sing gelem hidup di negeri Islam dan gelem melengkapi persyaratan-persyaratan sebagai warga negara. Ana kafir mustakman, kafir sing diberi keamanan atau mustakmin ngono sing njaluk keamanan. Kafir mustakman itu seperti gini. Warga negara asing yang ingin tinggal sementara di Indonesia. Misalnya gini, duta besar dan seluruh kru dan stafnya itu adalah
kalau di negeri Islam mereka dihukumi sebagai kafir mustakman atau mustakmin tadi. Jadi tidak boleh diganggu yang sudah mustakman karena diberi aman misal. Nah, kedutaan besar itu kan biasanya diberi tenggang waktu, apa per 5 tahun, apa gimana, sesuai permintaan dari negara bersangkutan. Nah, tentu kafir mustakman ini sepanjang mereka tidak melakukan hal-hal yang tidak diinginkan, yang tidak merugikan negara Islam, ya bisa saja toh. Mereka 10 tahun pun sementara, 5 tahun pun sementara. Nah, kalau kafir mustakman ini tidak menetapi perjanjian, misalkan duta besar negara asing kok melakukan kegiatan mata-mata misalnya sampai konangan, ya bisa dipulangkan, diistilahkan di persona non grata, orang yang tidak disukai, hak istiqmannya dicabut, pulang, persona non grata. Itulah hubungan luar negeri negara Islam dengan non muslim. Jadi duta besar dengan seluruh stafnya itu kategorinya kafir mustakman, bukan kafir harbi, bukan kafir zimmi, gitu ya. Jadi negara-negara sahabat mengirim utusan duta besar untuk berhubungan dengan Indonesia. Jadi mana Indonesia ono popo protes misalnya atau usul, cukup dikirimkan ke duta besarnya yang ada kalau di Indonesia di Jakarta misalnya. Nah, mungkin ada orang mengatakan, loh yo rata-rata namanya duta besar dengan stafnya itu yo rakitang sithik mesti melakukan kegiatan mata-mata. Yo ngono kuwi angger ora nemen-nemen ngono ya. Sampai mulai ketahuan yo wis jan wae. Tapi kalau sampai ketahuan atau nemen tindakannya berlebihan, itu persona non grata, dicabut istiqmannya itu, pulang persona non grata sebagai orang yang tidak disukai, persona non grata. Termasuk kafir mustakman adalah apa fikih siasa iki. Pakai hubungan hukum antar negara. Termasuk kafir mustakman adalah pekerja-pekerja asing di Indonesia. Itu harus sesuai persyaratan. Misalnya seperti di Indonesia ini disyaratkan pekerja asing itu diperbolehkan hanya untuk pekerja asing yang benar-benar bekerja, bukan mata-mata, bukan tentara misalnya gitu. Yang kedua, pekerja asing itu tidak melakukan hal-hal yang merugikan. Yang ketiga, misalnya persyaratannya, tenaga asing kalau di Indonesia itu ada undang-undangnya harus skill workers. Skill workers itu apa? Pekerja yang punya skill. Karena yang tidak punya skill, pekerja biasa, dicukupi dari dalam negeri. Tukang sapu dadak nekakno ke luar negeri lah apa ngene. Tukang kebun Indonesia lebih ahli loh. Tukang apa meneh? Ya pekerja sing usung-usung, masa kadar tenaga usung-usung kok. Meskipun itu pabrik kerjasama dengan luar negeri, kok kita datangkan pekerja dari luar negeri, kebangetan men. Orang Indonesia ora komanan pekerjaan ke wong Indonesia, engko protes. Makanya skill workers, kalau perlu skill tertentu saja, keahlian tertentu saja. Yang tidak punya keahlian dicukupi, atau punya keahlian sedikit cukupi dari dalam negeri. Persyaratan itu harus ditetapkan, tetapi kalau tidak ya dipulangkan, dicabut hak istiqmannya. Itu dalam sistem pemerintahan Islam itu kayak gitu. Jadi ada namanya kafir mustakman, di luar zimmi, di luar harbi.
termasuk pekerja, termasuk kedutaan. Atau termasuk kafir mustakman adalah para turis. Turis itu termasuk kafir mustakman. Boleh masuk negeri kita, tapi harus pakai visa izin. Ya visa itu minangka mustakmannya itu. Minangka mustakmannya. Akad istiqmannya itu visa itu. Diberi izin untuk di sini. Jadi turis berarti kalau sudah dapat izin dari negara, ya entry visa untuk izin, visa itu izin untuk masuk, dia dapat entry visa, ya tidak boleh diganggu. Terus dari asing yo dibalangi waktu, tidak boleh. Ya, mereka masuknya kafir mustakman. Zimmi tidak, kafir harbi juga tidak, tapi mustakman yang diberi keamanan, izin keamanan, entah dia bisanya kalau bisa belajar misalnya, bisa saja bisa belajar sampai 5 tahun. Tapi kalau turis biasa ya mungkin 3 bulan atau 1 bulan, sesuai kebutuhan. Jadi ben ngerti kamu tentang itu. Ya bismillahirrahmanirrahim. Tutup dimo. Nah, kenapa ada kafir istiqman? Ya dengan cara itu barangkali mereka nanti jadi kenal Islam. Ya. Ojo turis iki malah mbok sobio-sobio engko manggon ning hotel sing mburine ana apa jenenge? Ana iku gisik segara iki apa jenenge? Pantai yang di situ boleh bugil, udah blecet kena. Jangan begitu. Kalau negeri Islam perkenalkan mereka tentang Islam. Dan perkenalkan mereka tentang Islam. Saya itu ketika di beberapa negara dulu itu mamane ning hotel miliknya orang Kristen misalnya, iku ning soroke hotel kuwi, sorok tempat rias ning soroke ana Bible Injil. Nah ning India ya ana kuwi ne sing pemilik ana apa ringkasan dari ajaran Hindu, bukunya itu ada. Jadi mereka punya misi betul bagaimana menawarkan Hindu, menawarkan Kristen gitu ya. Lah kok Islam iku jenenge ngono. Nggak perlu pada jam tertentu misalnya diperdengarkan bacaan Quran beserta terjemahannya misalnya. Harus ada misi begitu. Nah ini kita malah sing duwe ajaran tentang kafir istiqman tapi tidak dilaksanakan. Malah mereka yang melaksanakan untuk kepentingan agama mereka. Sing kita malah sak penake dhewe. Jadi kalau kamu pemilik hotel, ya atur dong turis asing itu biar kenal dengan Islam itu gimana. Mungkin di tempat tempat yang pertama kali masuk, seorang sebelum masuk kamar hotel itu apa, lobby hotelnya dikasih apa misalnya tulisan potongan-potongan ayat beserta terjemahannya dalam berbagai bahasa gitu loh, prinsip-prinsip Islam biar mereka tertarik lah dengan Islam. Seperti itu tujuan dari istiqman. Jadi istiqman diadakan itu bukan untuk sekedar mencari uang turis, juga ada misi dakwah. Paham ya? Nah, mulanya kamu ngomong hotel, sing penting aku untuk duit, hotel kuwi engko ana
ono maksiat sing sak wernane ben turuse seneng, tidak ada misi dakwahnya itu salah, tidak sesuai dengan konsep apa konsepnya itu sing kudu ono misi dakwah mau hatta yasma'a kala Allah, agar mereka itu yang tulis itu dan sebagainya ngerti kalamullah. Kalau perlu ada kunjungan duta besar dari mana di wilayah, tunjukkan inilah Islam yang baik itu, biar mereka tertarik. Jadi orang tujuan dakwah wonten. Bismillahirrahmanirrahim. Kaifa yakunu lil musyrikina ahdun 'indallahi wa 'inda rasulih al-ayah. Kaifa iku kepriye yakunu ono, ini istifham ingkari, tidak ada itu lil musyrikina kedua orang musyrik apa ahdun perjanjian 'indallah nasanding Allah wa 'inda rasulih. Mereka itu kebanyakan orang musyrik itu orang apa jenenge, orang nepati janji. Mengenai kamu kalau bikin MOU dengan non muslim, hati-hati, karena kebanyakan dari mereka apa itu tidak menepati janji. Mereka tidak punya janji di hadapan Allah dan Rasulnya. Wa hum halatul musyrikun iku kafirun, kafir. Mereka tidak percaya bima kelawan Allah dan Rasulihi. Ghadirun tur iku padha khianat. Illal ladzina, ya memang ada yang tidak khianat, antara lain illal ladzina, kecuali orang-orang musyrik ahadtum kang wis gawe perjanjian sapa sira kabeh indal Masjidil Haram, ana sandinge Masjidil Haram, yaumal Hudaybiyati, ing dinane Hudaybiyah. Wa hu mahalata alladzina Quraisyun, wong Quraisy al mustasnuna, wis dikejabake, dikecualikan sapa Quraisy min qablu sang sadurunge ayat iki. Jadi gampangannya kalau untuk sekarang gawe perjanjian dengan non muslim ini delok. Nah, non muslim kuwi pancen wateke punya tradisi menepati janji, ya silakan. Tapi kalau mereka tidak punya tradisi, karena mereka itu tidak percaya Allah dan Rasulnya, diwasbuk sumpah-sumpah ya percuma orang percaya. Tapi kalau paling tidak punya tradisi, suku Quraisy itu kalau janji ditepati, banyakkan dari mereka. Tapi ada yang juga yang tidak mau, nyatanya kalau betul Hudaybiyah nantinya begitu. Katakan paro-paro saat itu, ono sing khianat bilani Banu Bakrin, ono sing ora. Pamastaqamu, mongko ora padha ngedekake ngono sapa alladzin lakum kanggo sira kabeh. Ai aqamu tegese ora padha ngedekake sapa alladzin al-musyrikin ya, al-ahdi ngatasi perjanjian, ngatasi perjanjian. Oh, biru. Famanya bukan nafi, diulangi. Fama mongko utawi perjanjian, mongko utawi endine perjanjian. Mana saja perjanjian. Istaqamu kang padha jejeg sapa alladzin, bener balik ning alladzin. Lakum kanggo sira kabeh. Afa'u tegese padha nuhoni sapa alladzin alal ahdi ing atase perjanjian. Afa'u atau aqamu ngono. Aqamu. Aqamu kang padha ngedekake sapa alladzin alal ahdi ing atase janji. Walam yang tuhu lan ora padha ngrusak sapa alladzin hu ing al-ahd. Sepanjang mereka menepati janji, yo fastaqimu, mongko nepatano janji sapa sira kabeh lahum pada mereka alal wafa'i ngatasi netepi bi kelan al ahad.
Wa ma utai maiku syartiyatun mengkotor undine perjanjian. Innallaha satun Gusti Allah ku yuhibbu demen sapa Allah al-muttaqina ing wong sing bertakwa. Berarti di antara orang yang bertakwa adalah yang menepati janji. Itu. Kalau tidak menepati janji tidak termasuk muttaqin. Jadi muttaqin itu tidak sekedar hanya sholatnya jejeg, puasanya jejeg, zakatnya jejeg, tapi juga menepati janji. Pokok istaqomah hale temen netepi janji sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-ahdi mengatasi perjanjian karo musyrikin hatta naqadu sehingga padha ngrusak sapa musyrikun. Bi'anati Bani Bakrin kelawan nulungi Bani Bakar ala Khuza'ata ing atase merangi Khuza'ah. Kaifa yakunu lahum ahdun? Kaifa iku kepriye? Iki pertanyaan istifham bin nafi. Ora bakal ono. Yakunu ono iku lahum kedue al musyrikin apa ahdun? Bagaimana mereka punya janji? Bisa nepati janji kebanyakan ya maksudnya. Wa iyadharu alaikum. Wa iyadharu alamun menang sapa al musyrikun alaikum ngalahke sira. Ayat faru tegese menang sapa al musyrikun bikum lan kalian. Iku mau Banu Bakrin menyerang mendadak karo Khuza'ah dibantu senjata saka kafir Quraisy. Kan kocar kacir sing Banu Khuza'ah karena ora siap. Di samping kuwi Banu Bakrin iku kerjasama karo kafir Mekah. Layar kubur padha ngreksa sapa al musyrikun bikum ing dalem kalian illan ing kekerabatan. Wis lali karo kerabatan. Wala zimmatan lan ora perjanjian. Bal yu'zu balik padha menyakiti sapa al musyrikun. Mastata'u selagi mampu sapa al musyrikun. Wah, kesempatan khianat terus dipol-pol gitu. Wa jumlatu syarti utai jumlah syarat wa iyadharu mau hale iku halun dadi hal. Yurdunakum hale padha menahi padha wae. Padha gawe seneng sapa al musyrikun kum kalian bi afwahim lan mulut-mulut mereka. Mulut manis tapi berbisa karena penuh pengkhianatan. Hati-hati. Bikalamihim kelawan kalam ucapan mereka al musyrikin al hasan kang bagus. Wa ta'ba hale nolak apa kulubum hati-hati mereka al wafa'a ing nuhoni bi kelawan al ahad wa aksarum hale utakake mereka munafikun mau apa musyrikun mau kufasikun wong sing fasik seneng langgar janji aina qiduna tegese padha ngrusak al ahda ing janji istaro wis padha ganti sapa al musyrikun bi ayatillah lan ayat-ayat Allah al-Qur'an itu Quran sama nang qalila ing harga sing sithik minat dunya sing materi. Aitaroku tegese padha ninggalake sapa al-musyrikun. Wong kadang-kadang musyrik iku ditakoki, "Kamu dong iki percaya nak Al-Qur'an kalamullah apa ora to?" Kadang iki percaya. Nah, tapi kenapa kamu ora mlebu Islam? Aku nak mlebu Islam kok aku nak kancaku warungku ora payu piye. Sing do tuku ning warungku wong-wong musyrik kok. Ngene. Wedi nak rakomanan materi. Aitaraku tegese padha ninggalake sapa al musyrikun ittiba'aha ing mengikuti ayatillah li syahwati krana syahwat wal hawa lan kesenengan selera lan syahwat
Fasoddu malah orang sing keterlaluan wis moh ngomohi Al-Qur'an sing tak janjane ning atine ngakoni kebenarane malah ngalang-ngalangi sapa musyrikun ansabili sing dalane Allah aidini sing agamane Allah malah melu urunan yuk ganggu wong Islam yuk misalnya innahum satne al musyrikun mau kaya ngono iku saelek-eleke iku saelek-eleke apa ma tindakan kanu kang padha ana sapa al musyrikun iku ya'maluna padha nglakoni sapa al musyrikun biklan ma ay amaluhum tegese utawi amale al musyrikun ada ya itulah amal layar kubuna ora padha merhatekake ngono sapa al musyrikun fi mukminin ing dalem mukmin ilang ing hubungan kerabat wala zimmatan lan ora perjanjian ditabrak kabeh wa ulaika utai mereka mau musyrikun sekaya ngono kelakuane hum ya ulaik iku al mu'tadun wong sing padha nglewati batas fa intabu moko lamun gelem tobat sapa al musyrikun wa qamu berarti mlebu Islam wa qamu lan padha mendirikan sapa al musyrikun as-shalata ing salat wa atau asalnya atau dadi wa atau zakat lan padha gelem bayar sapa al musyrikun az-zakata ing zakat fa ikhwanukum ay fahum monggo utai mereka itu tadi sing gelem tobat mau iku ikhwanukum menjadi kanca-kancamu sejati ay fahum monggo utawi sing muslimun mau sing tobat mau asal musyrik iku ikhwanukum dadi kanca-kanca sejatimu fidini ing dalam agama wa nufassilu lan merinci sapa ingsun Allah ainu bayyinu tusen jelasake sapa ingsun Allah al ayati ing pira-pira ayat liqaumin kanggo kaum ya'lamun kang padha ngerti sapa kaum ayat tadabbarun gelem tegese gelem mangen-angen sapa kaum wa inna kasura lamun padha ngudari sapa kaum naqadu tegese ngrusak sapa kaum aimanahum ing apa jenenge janji-janjine sumpah-sumpahe musyrikun ngono lah mawasi kaum tegese perjanjian-perjanjiane musyrikun mimba di ahdi saya sause perjanjiane al musyrikun karena wong Islam wa ta'anu lan padha nuduh elek sapa al musyrikun fi dinikum ing dalam agamamu ay abu tegese ngenyek nacat sapa al musyrikun hu ing dinaku kaya ngono perangi wae tokoh-tokohe wong-wong ku meh ade susunane wong meh kaya ula anggere ula ditutuk ndase ngadek rusak ndase wis mandek ula kok mbok tutuk buntute utawa apa petenge ndase isa urip isa iso nyokot kuwi isa iso ngetokno apa bisanya tutuken pimpinan-pimpinane tak pancen mereka do nulayani janji sing bawane garek manut biasane faqatilu mongko merangana sira kabeh aimmatal kufri ing tokoh-tokoh kufur ru'asa'ahu ya pemimpin-pemimpin kufur fi ing dalam lafal aimmatal kufri wa udhahiri utai meletakkan isim dohir mau di al-mudmari ing dalam bangunan domir cukup faqatiluhum ra iso sajane tapi ditegasake aimmatal kufri innahum satune mereka aimmatal kufri kula aimana ora ana sumpah-sumpah atau janji-janji iku maujudah ayyuhuda sesuai perjanjian-perjanjian lahum kedua aimmatal kufur mereka itu tidak punya sumpah itu dianggap apa kuwi
makanan sehari-hari dianggap biasa-biasa saja. Mereka tidak punya sumpah. La innahum la aimana lahum, ono qiraah bukan la aimana tapi la imana. Wa fi qiraatin lan iku lan ing dalam siji qiraah yaitu qiraah Ibnu Amir ora la aimana tapi la imana bil kasri hal diwaca kasrah la imana la'allahum supaya mereka iku yang tahun padha kapok supaya mereka musyrikun mau anil kufri saking kekufuran. Ala tuqatiluna qauman nakatsu aymanahum. Ala tuqatilu mbok yo li tahdid kanggo nganjurke. Ala tuqatilu mbok yo merangi sira kabeh kaum sing kaya ngono kuwi sing ora kapok-kapok khianat terus mungsuhi Islam terus. Qauman ing kaum nakatsu kang padha ngrusak sapa kaum nakatsu tegese ngrusak sapa kaum aymanahum. Ing perjanjian-perjanjiane kaum ayuhudahum wa hammu lan padha nejo ngono sapa kaum padha nyengat punya niatan jihad bi ikhrajir rasul lan ngusir Rasulullah min Makkah saing Mekah lamma tasyawaru semangsane padha bermusyawaratan ngono sapa kaum bi endam ikhrajir rasul bidarin nadwati indum darun nadwah di Mekah itu memiliki gedung untuk permusyawaratan itu. Tokoh-tokoh kalau ada masalah itu musyawarah. Lah di dalam darun nadwah itu diputuske 3 hal untuk Nabi. Nggih. Bunuh, bui, buang. Kalau iso pateni, nek ora iso dibui. Nah orang iso neh dibuang. Lah akhirnya usaha bunuh gagal, bui gagal, usaha terakhir membuang Rasul dengan ngancam harus dipateni, terus diusir ke Mekah. Lah hijrah itulah terjadinya. Wahum hale utai musyrikun mau kaumun mau iku bada hukum wong sing miwiti kalian bil qitali kelan peperangan. Jadi peperangan itu dimulai dari mereka. Awwala marratin itu permulaane ambalan. Haitsu qatalu itu sekiranya padha merangi sapa kaum. Setelah Nabi hijrah mereka khianat mau. Khuza'ah koncone Nabi, sekutune Nabi di khulafa'akum iya kanca-kancamu ma'abani Bakrin serta Banu Bakar. Kafir Quraisy iku nyetok senjata dikirim ning Banu Bakar kon nyerang mendadak Khuza'ah. Padahal Khuza'ah kuwi sing bersekutu karo Nabi. Padahal perjanjian damai kok kaya ngono kelakuane. Maksudnya kan tujuannya melemahkan Nabi toh. Nak sekutune Nabi Khuza'ah dilemahkan sampai bisa dikuasai dan Nabi terkepung ngono. Fama yamna'ukum. Fama mengko utawi apa iku yamna'u mencegah apa makum ing sira kabeh. Antuqatilu ing merangi sapa sirahum ing al-musyrikun. Apa? Halangannya kamu memerangi mereka. Mereka sudah melakukan tindakan nyata gitu kok. Lah. Atakhshawnahum apa ta wedi sira kabeh. Yang menjadikan kamu tidak mau memerangi musyrikun itu. Apa karena kalian takut? Atakhafuna apa ta padha wedi sira kabeh hum ing al-musyrikin. Wallahu mongko utai Gusti Allah iku ahaqu luwih berhak apa antaksau yen to padha wedi sira kabeh Allah. Pastinya kamu lebih takut pada Allah. Ditarki kita meninggalke merangi al-musyrikin. Ing kuntum lamun ana sapa sira kabeh
iku mukminin benar-benar beriman. Shadaqallahul azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.